Anggota Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur, kasil nyekel siji tersangka predator mbarek tukang pres tenaga kerja wanita utawa TKW Nduk Jabonegoro. Tersangka jenenge M. Faruk Fajar, umur 43 tahun, kasil dicekel Nduk daerah Sidoarjo, dino Jumat bengi 14 April 2021 kepungkur. Dok aksine tersangka ngaku jadi pengusaha utawa pengacara supaya korbane percaya. Tersangka terus ngejak korbane sing dikenal lewat aplikasi perjodohan pacaran sampai nekat marani nok panggone korban kerja nduk luar negeri. Teko kono akeh korban sing diplekoto. Korban dijanjeni ape dirabi sampai gelem diajak hohohihe ambek direkam. Jeketek modus iku digawe meres korbane sampai atusan yuto repes. Nek gak dituruti, tersangka ngijem nyebar foto utawa video hohohihe barek korban. Polda Jatim iso bongkar perkara iki kerja bareng barek Interpol karo aktivis pekerja migran Indonesia. Teko kejahatannya tersangka ket ulan November 2022 sampai Maret 2022, Polda Jatim wis terima 16 korban sing repot. Dibedek seake korban liyane sing durung wani repot. Bagus Setiawan, CTV.